Nyuluh guys. Iki bar do panen jagung iki acarane genten nyuluh iki. Golek iwak. Ya iki Pak D kae. Kayak lampu sumur bilang. Ya lagi ijek kosong guys. Oh lah bekecot siji lagi mangkat ya guys. Nggih, wah bere loro mangketok emet. Lah kuwi wis kebak. Ndi? Weh. Loro? Tumpuk undung bola. Telu guys. Telu. Iki lagi mangkat iki mau. Meneh guys, dilanjutno meneh engko videone nek wis ana asile iki tak golek-golek dhisik. Kena nggo lawah mengko nek pas pengen mindho bengi wetenge luweh kan yo ana lawohe ngono lho. Luweh. Gong tok. Alhamdulillah hasil guys. Hasil bulan alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya yang nek angger urung potol aja mandek engek ae. Ya dasare jenenge wis katre nek landhep pisan. Langsung rodat. Mati karo diatetnya mati, guys. Ah, iki tunggale. Nah. Dicepet kamera wae. Urung potol. Urung potol. Iki sing pokok angel iki, guys. Golekane angel. Ditungkak Bon iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wadon ae guys ben gak pelanggaran. Batuk. Mayan ae. Nek nggo bukti. Miber. Tindai ya adoh ngendok neh. Tak kelok iki, guys. Ya, tiadai. Plung. Lumayan. Wes lanjut neh. Oke guys, lanjut meneh. Poin meneh guys. Iki poin meneh. Gak nek kamera gak nek lampune iki, gak ketok. Poin guys. Ember sijine sing kothong kowe met. Ndi. Wah iki. Akeh wis poine guys. Yo, dilanjut meneh, golek meneh guys. Iki Mas Diamat iki karo uji nyali iki. Carita campur-campur. Kepuk. Heeh. Poin, guys. Ayo lanjut nih. Gak ora aku. Iki awake. Oh iya. Lan cilik iki. Aja. Wah, iki bahaya ya, guys. Hati-hati guys nek nyulah. Bisa banget iki. Kok usah mateni wongnya. Guys. Enak ora, guys. Ono babone iki karo. Iki babon ya. Babon ya mono. Oh enggak. Foto, guys. Foto. Guys. Bulange gagal, guys. Hujan deres. Kok kanyepen iki lho. Anyep, Mas. Betah anyep iki awake lemu iki.
Anda peramat nak gue? Dingin. Hasil lagi me, aduh guys nih sidik. Gagal lagi mau. Dilanjut kapan-kapan meneh guys ditambahi. Ada atis guys. Entang nyulat rokok ben anget ya. Oke.